bawang. Nah ya. Kasar kayak kecap, dingin tak kayak kecap. Terus buat tutup loh. Ngambil no Pak Suges. Esok-esok tangi turu request ngambil sambal korek. Nah, main kerja. Sambal bawang, dhisik mau ki bar blonjo besok ki teko. Tumbas sego jagung. Delalae Pak Su tekok sambel. Lah sambel iki ndek iki wis habis. Terus iki arep tak sambel neh sambel bawang. Terus dhisik mau tumbas apa ya? Sego jagung karo jamur lumut, jamur selo ku lho, Guys. Engko tak tumbasno capar iki lho, Mas. Capare sik ayu-ayu kok minyak seger. Kanggo lalap. Iki, Guys, sambel mentah engko dilalapi capar. Iki sisa sing winginane pas sedekah bumi kae. Sik ayu-ayu kok ngene. Terus ricane dhewe iki jek sak mangkok, jek sak baskom iki tak tumbasno sego jagung. 10.000 guys, iki mau dapat 10 bungkus. Jek enek sing 1000-an tapi yo kecil-kecil banget. Cilik dipangan karo rica. Terus iki Pak Suri kuas sambel bawang. Esuk-esuk kok jeluk sambel. Sambel no bawang guys, engko didilos nganggo minyak panas. Ya. Kakak nakal. Minta apa? Oke. Minta jajan. Gak dikasih. Enggak. Sing nakal ki adik apa kakak ya? Kakak. Tak kira adik ya. Emang iki blonjo karo ibu apa jajan kondi? Jajan iso numbasno sinten, Dik? Jajane iki sing numbasno sapa iki jajan? Sing numbasno sapa? Ngono ya, nek kon mam semangka iki ya mbayani nek roh semangka. Mam semangka neh. Mam es. Nanti keworoki ibu neh. Engko nek ngono nanti keroki digujur karo mamak, Pakde, karo ayah dikeworoki. Watuke kaya radio rusak, Dik. Grok-grok, grok-grok ngono. Kakean semangka karo es krim. Pokoke Dik Iza kuwi. Kakak kabeh. Kakak kabeh. Nek piye? Kakak boleh. Mas Adam boleh? Yo gak boleh. Nek kakean es karo semangka ki yo watuk-watuk ngono kuwi. Mas Adam lah yo gak boleh. Oleh mam ki roti, wafer, susu. Terus karo Yakul kuwi entuk. Angger es krim yo dikeroki. Adanane angel Dik Iza. Sarapan bareng, guys. Kowe gak ngono ya? Mbak jupukno kol ning kulkas. Mbak capar tok kowe. Jagung ya, jagung. Sego jagung. Monggo sarapan. Aja ojo leh rene lho, aku syuting lho. Udo. Mare kowe udo pakai pakai apa kuwi? Telono. Ndang. Ricane ning wajan, Nduk. Gak tak paringi sego jagung lah, sak buntel. Enggak. Minta koran ben-ben. Dese nek tanduk teko ngene porsine ya Allah Gusti. Kono tanduk kowe. Kae banyune karo cokok ning meja. Wis sampeyan bali.
Apa? Oh, Tak cukono nganu neh apa? Rica. Enak Mas karo suku jagung ricane lho pedes enak. sambel. Favorit iki sambel ya guys. Sambel pokoknya Pak Suli marah nek sambel ra. Masakno mangan iki. Monggo guys sarapan guys. Karo lindrang merica, jagung. Nah, pokoknya panganan apa sing ning kulkas iki entek nang dhisik. Enak sapar, enak kol, enak rica. Untuk mak rica ada lho. Wis ke jagung ambek sapar. Monggo ke sarapan. Sing banter. Kemisane randungu ya guys. Ya nek omongan ora kurang gas pol. Cah loro-lorone kok ngono. Mas Agus ya karepe iki disoting ngono kuwi ya ora gelem, Guys. Mas Agus ki lah isian. Makane anggere tak apa concong HP niku ya gegene ngalih. Tapi Anak loro kok. Oke kabeh. Nah aku mbiyen ki agak pertama kali Mas Kalimantan ki ning ngene Mbah Jami. Kan dhisik ki apa ya? Pertama kali dhisik dikon masak ki pas apa syukuran tuku tanah lho, Guys. Kowe ya dikon ngiwangi masak. Lah mikirku wong dhisik yo ora tuwa nggih. Ora paham nek syuting ki piye. Disyuting lah aku putusanku yo gak ero nek iki engko kira-kira ki mlebu ning HP niku pikiranku malah wis gak kok saka kuwi. Basa ngono. Mbak, kowe mlebu ning HP ngono. Ciri sapa? Ngono didono wong dadak tenang. Gambarku ki enek ning HP iki, Guys. Ngono ya apa. Ora mudeng. saya bilang sama. Enggak sama. Ae 2022. Kalau tak. Tapi 2022 iki wis bulan 10 kelas kuwi entuk rene. Terus 2023 2004 wis omah dhewe. Pawe nang 2023 iki. Berjalan 4 tahunan pokoknya ngene. Toh, yuk sarapan toh. Aku para ngenget cepet tok. Karek ngenget cepet dadine. Aku mentekno panganan sing ning kulkas. Jagung ambek sambel. Kok jagung dipangan ambek rica-rica iki jan walah. Mantap tenan. Cocok. Ricane apa nek pedes. Tumben. Akam dikene iwak penyetan ini belum ding mbek sambel. Mata. Tapi nek mangan mulu udune. Jadi apa pokoknya nih Kamis. Kok cuma nek kowe. Tapi kowe dikon melok Mbah Tol din taun ngarep lho. Kayak Dina, kayak ngono ngene. Dina kan apa? Dina, Abil, karo Tika. Mak Surati. Ya, piye? Nah, iya arep. Jadi maskot. Maskotnya kak kan. Kak yang kurang arep mu. Iya. Kak kowe. Apa? Maskot endi yo. Maskot yang cilik dhuwur. Maskot tek dhuwure sak meter kotor iki maskot apa ya, Guys?
Sambelnya mana? Masuk kasinan bapak? Gak ya? Sambel kamu masuk asin? Hah? Gimana lali lho mas aku gak tuku kerupuk karena di pikiranku ki saiki wis rontok koyo mambu pikun-pikun sithik-sithik. Omah ki tak eling tenan lho, kok kono yo lali. Apa ta? Telas mas ya. Telas no? Soalnya ini coba ibu ya. Coba jauh loh di belakang. Ini kalau yang di lah. Enggak sama. Coba ibu nih. Nanti mau perlu neng kacang putih loh dek. Dompet putih dulu dek. Cek enak 10.000 kita dek. Desa tak stop, tak mengirimnya. Lah pempang tok iki. Dinda ki nek mang nek soto bening ya. Suweneng. Ini blenger. Ini mbok sak porsi sak mangkok sama kok yo entek. Kok dilanjut nyemprot guys. Tak suka nyemprot pari. Nyemprot pari ning guritan kene guys. Iki Nyemprot biasanya walang sangit. Libur guys gak ning daun soalnya ora nek sing goncekno adoh ning benda kono lho. Akeh wong libur no. Nduk bener ya. Gak ketok. Kok dilanjut meneh guys. Guys, marani Pak Su. Loh, bisa ikut toh? Oh, kan nenggokno doke dhisik, Nduk. Mama wis kadung nyekeli soteng iki. Tak enteni kene. Duk, kathok isik ngono. Gatel kabeh engko kena pari. Dikathok ibu, Mama wis nyekeli iki lho soteng kok iso. Nah. Wong pesan tok inal nur kabeh melok. Arep marani Pak D kae lho, Pak D ditelepon wong. Kon ndelok sapi nek nyemprot benteng bar, tak parani. Aku melok. Melok iso apa ora? Iso lewat apa ora? Bisa. Metu dhuwur kene. Metu dhuwur. Pak D nyemprot kae lho. Tak celuke kok kene iso. Pak D. D. Yah. Ditelepon wong iki kon delok sapi. Mulus. Ya nang barno mong wis tak semayani wonge. Anu sak nyempret sik nggih Mas, ngono nek bar nyemprot angge mara ning nggone sampean ya aku ngono. Nyemprot walang sangit, guys, walang sangite wakeh. Wis bar kok kidul kono, Mang. Ambune kok gini. Cara jujune Pak Su kok pakai masker bar sarapan ya, guys. Nyemprot ini nek gak sarapan sik terus pakai masker ngono halah bliur ning sirah mumet. Alhamdulillah wis jebrol ngene iki wis. Muga selamat sok sampai panen. Tapi nek kene aman-aman aja, guys. Tikuse yo
Oke enek tur banyune lah ki yo isek agung ae awet banyune ora gampang garing menenge nduk menenge kalau Pak Dil wis tah ning kono ae lho anak ana sa ndek rono nek coketan ana kuwi enek luwe gak nganggo sepatu keong kuwi ya? Iya. Yo kudune wekku lah nggo gak apa-apa ya. Tapi yo nganu kok. Keseseken nek wekku nggo. Ya petelane sik kok ngono. Mang obate apa ae yo gak ngerti, guys. Apa? Ndre yo obat buah, obat walang sangit. Ning kono ae sa. Wis ayo rono ayo. Nanti Pak Dima. Pak De kae nyemprot kae lho wonge. Pak Dima gak gitu. Sirahe gak ketok piye ketok ngono kok. Kok silahe gak ketok ya pe. Silahe Pak De ya. Kae ketokno kok silahe Pak De celok ah. Pak De sing banter nek gak banter gak ndung. Lah ngono klambine entekno. Pak De. Sesuk tumbas neh. Entekno klambine. Cokoti entekno. Pak De. Wis toh gak krungu sa. Kan anek mesime ngono Pak De iki gak krungu. Cek ngomong karo halo guys, aku belum mandi guys. Aku belum mandi guys. Aku belum mandi rupane cek koyo apa? Kayak Cek kok barongan. Rupaku cek kok barongan guys. Cek rengas-rengos. Sing dingeti iki lho, Dek. Nah, halo guys. Halo guys. Dadah. Rupaku cek elik, guys. Aku cek Ali. Cek umbelen, guys, pilek. Pilek. Aku ombe obat. Oh, pilek wis ngombe obat, guys, sirup. Sirup obat. Mimi obat ki pinter, guys, gak sah gujer ya, Dek. Dimimik dhewe. Pinter. Heeh. Nah, tenane. Wes pulang guys, wis bar pirang tangki mong. HP iki ngene ya. Kan dibel Mas Mulus mang ya. Sopo? Diomongi sing ngetelpon kowe nek sore kuwi lho. Lah kan ora nek suarane, nek ndek iki nampa suaraku, tapi gak iso rene. Kuwi gak yo HP sing rusak. Lah temandang ditelepon neh ya, wonge tak omongi Mas, pesen suara Mas. Iki HP-ne Pak Su sing error aku ngono lho. Suara ya ora kena. Kena kuwi nek pesen suara. Tapi iki wonge ngene. Lah tak angkat neh kok malah gaspol ndangak-ndangak ngono. Ada musike ngono gak kuwekelen aku. Lah kok malah lagune ndangak-ndangak Kicomania. Ki opo HP rek koyo ngene iki. Walah jabang bayi kok. Suarane randung kok malah metu musik. Jane HP iki piye, Mas? Kok gumun aku. Kok malah gaspol, ndangak-ndangak gaspol. Apane sing ndangak-ndangak ya? Terus guys, adus. Wis nang mandi dinteni kok. Tak omongin nek ijek sak tangki, Mas, ono nggih, Dek, kersane dibarno. Ya ngono ki, guys, mergawene Pak Su ki
cara ngono iki gak nyanani ning omah ngono ketok kan tenguk-tenguk santai tapi engko nek sekali nek wong telepon kuwi ya langsung gaspol kadang dienteni wong tani cara meno cepet-cepet kadang enek sapi sing ape lairan sekirane apa broyongen apa ngono kuwi ya gage nyeluk paksu guys cara meno ki dijaluki pertimbangan iki piye cara meno nek wis kaya ngene nganune ngene kaya broyongen kuwi ya wis nang parakno mantri kewan ae apa dikeki solusi piye apa piye ngono kuwi. Pak Suki tukang ngeloh sapi. Maksudnya ngeloh iki di irunge dikeki senar ngono iki lho, guys. Tukang ngono kuwi. Kadang diceluki wong tani, dikon ngeloh, dikon apa iku masangno kaya apa cencangane niki kurang gedhe apa kon ganti ngono-ngono kuwi wis ngono ki guys ketok iki tengok-tengok penak tapi Pak Su kan mergaene mantau ke HP nek esuk ning warung emang ning warung ki ya penting ya guys nek kanggone Pak Su kan golek informasi golek acara entuke dhuwit ya kok maksudnya informasi ke wong-wong guys engko nek gak ning warung malah tanpa dikei informasi wong-wong ngono beda engko nek kadang melok ning mbaon apa ngono kuwi ya disemayani engko nek sebar kon mbaon ya ngene-ngene ngono jenenge kadang wong kan gak kanthi cepet-cepet ngene ngono kuwi jenenge wong kan beda-beda acarane guys ngono kuwi lah guys gathuke mangkane ya umpama kok enek sing nganu sing lanang ketoke ning omah sing wedok kerja ning mbaon ngono kuwi lho lha piye ya guys Pak Suki ketoke ning omah tengok-tengok tapi yo mergae niki santai. Lah aku lho mergae ibarate 2 bulan ki nek cara nglumpukno dhuwite anggek entuk pira. Tapi Pak Suki nek awake apa kuwi apik guys, awake mujur rezekine nganu lah mergae sedina ku lho Pak Su ngentukno nek aku mergae 2 sasi kuwi cara tak klumpukno. Kayane ya panggah akeh wong lanang guys, diapa-apane ya akeh wong bisnis daripada ngono tapi yo ngono kuwi mau kudune sabar wong bisnis ki ora kena dijagakno kadang yo cara wong jaring manuk ngono yo kadang itis kadang yo ogak ngono kuwi guys yo kudu sabar jenenge wong mergae rezeki ki nek digudak malah mlayu guys nek emang wis rezekine yo panggah goleki ngono tapi yo ngono kuwi mang nek ngandani dhisik mergae ya mergae mak tapi aja sampe awake iki diploro ngantek kuwesel tenanan ki aja ya kudune ngeman awak barang wong mergae mbok gas polo kaya apa nek rezeki kemanggung gelem mandeg ya panggah bablas terus ngono guys nek ngandani Pak Su mergae iki dikon santai dikon piye ya relax pokok iki piye ya kon penting ki ya mergae golek keringet golek kesehatan ngono tapi ki dipenging ngowoyo banget ibarate aku mergae nglumpukno 2 bulan ya nek dipikir sedinane cara 50.000 100.000 anggek entuk piro guys kuwi nek kebener ngono Pak Su ki mergae sedina 2 dina wis entuk kuwi nek kebener lho guys nggih diapa-apakno ya ora kaya kayane wong lanang tapi kan dhisik ya sebagai wong wedok kuwi pengen duwe hasil dhewe, duwe ngrasakno kaya dhewe ngono. Tapi nek Pak Su kan gak ngurusi. Dhisik ki duwe dhuwit pira, kayane pira, sing penting dhek ngurusi uang belanja. Uang belanja kok tetep dijatahke sangune dinda apa ora ngurusi tek kaya dhisik misal semene gak. Cara tekok ya dhuwit cek pira, wis entuk imbuh pira, nek sekirane tak imbuhi nggo tuku cincin apa nggo tuku apa. Cara tekok ki ngono kuwi, guys. Ora kok terus tekok wis dhuwit ndangku ngene sik, nggo blonjo sik ngono kuwi gak ngurusi kayane dhisik ki pira, rezekine dhisik entuk mergae ki pira, gak pernah tekok. Butuhe ngekeki nggo blonjo ya cukup dikeki dek kowe ora usah tak keki ya kowe ndedek dhewe ngono kuwi. Kata-kata ngono kuwi gak pernah Pak Su. Butuhe ngekeki ya ngekeki. Gak pernah dek terus ngiri dhisik wis duwe dhuwit dhewe terus gak dikeki ngono kuwi gak pernah guys jenenge ora wong lanang ora tanggung jawab meskipun ketoke mergaene piye ya klemoh nganu apa tengok-tengok ning omah tapi iki Pak Su mergaene kuwi dipantau kok HP mergaene
kok HP guys, nunggu telepon, nunggu informasi kok telepon ngono kuwi. Ya wis ngono kuwi ya guys. Wong sing gak ngerti ya tetep maido kuwi paling gampang, paling nayoh, paling piye ya. Ya wis ngono kae lah, lambe-lambene wong akeh. Sing wedoke diploro dikon ning mbaon, sing lanang muk duduk manis ning omah. Ya wis bah-bahno ae karek entuk apa kuwi, karek entuk ngarani, karek wong sing aku karo Pak Suwe nglakoni santai, sing kowe kok bingung polam golek eleke aku. Ya wis bah-bahno kono, wis los dol karek entuk ngarani, karek entuk ngomong kono kuwi guys. Paidomu semangatku, ngono nggih. Wis mantuk dolan, ternyata adik Dinda nggawe mie goreng apa mie kuah, Dik? Kuah. Lho, ilmu ibu ayah toh? Ayah mbekan Dinda toh? Wis wareg. Lebat ya. Lha jare gak oleh mangan akeh-akeh aku. Kok nek gendut. Gak, wis ayo batu kowe lah. Njeluk sak sendok, porong sendok ngono kok. Mie kuah sama telur sama sawi guys ya, sekalian penutupan iki gen adem sik apa su iki kebiasaan seneng iki nek panas iki mbok totol ae lho apa ora ning telak iki terus lonyok apa piye iki Mie guys, mie Mas soto apa? Soto. Ya ora ngono Dik, soto apa iki ndek enak Mas. Rasa soto, mie rasa soto apa piye. Kamu ki lombok, Dik? Mutasi. Sik panas ya kok seneng telak iki obong. Monggo guys, monggo. Ben adem sik Adik. Ombene panas, mangane adem ning marine untuk kropos kaya aku lho. Mangan panas. Bene adem. Untune entek kabeh. Aku ya ora. Sumpene untuku entek piye Mas iki? Wah, diwe adem lah tarae kropos ya kropos. Turunan ayah. Iki keturunan ayah. Iya Dik untum. Nurun ayah ya. Tapi Kowe adem lah tarae. nek wakku ki wong sesuwe ki gak lara, tapi ki entek sesuwe kropos, tapi Keturunan. tunggak ijek piye. Keturunan. Iya mbahku yo ngono Dik. Piye. Tapi ngono sing penting sehat ya. Timbangane ijek utuh ya penyakitan ya padha ae. Ora masalah, sing penting ki awak sehat. Ora masalah. Ya Pengen mangan. Untuk entek semen piye. Bambang nek kabeh piye sih. Untuk entek tambah rasa mama. Ada tali ya. Kudune nek masake sing empuk-empuk ya. Gak sida udan ya, Mas. Mendung koyo ngono kok nindi parake. Ya yes, ngono ya guys kontene nggih. Besok dilanjut neh. Matur suwun sanget kagem family online semuanya nggih sing sampun sayang ning keluargane dhisik, sampun nonton konten-konten dhisik sing wis selalu ngikutin terus konten-kontene keluarga DC. Pokoknya banyak-banyak berterima kasih ya guys. DC gak iso mbales apa-apa, cuma bisa mendoakan family online semuanya tanpa terkecuali. Semoga panjenengan semuanya dimanapun berada nggih, muga-muga selalu diparingi sehat, panjang umur, dilancarno rezekine, dimudahkan segala urusane ya guys. Rezekine muga-muga ngalir terus seperti air zam-zam. Amin amin ya robbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segane cek. Cek. Yang dintekno misan segane.